Ya apa? Penonton wae. Lho iri. Ih. Apa kok mencawe itu ya. Betul sih. Iku kasih ndak sama ini. Piye bedarane ora dicatet apa mare yo. Piye yo. Lah piye? Wong ana mbok kandha mae kono yo. Iya. Ku nganu aku amen arek yo wa. Iki wong iso cepet tatane ngono tambahan iki tambahan pedhekane iki. Ora ono tuh sapa? Jenenge sapa? Ku sing ayah toko Surabaya toko ndi lho. Dicatet iki mesti sekretaris e. Oh, tas sing ndok ingat ae. Sing Mas Niko ta sapa iku ame enggak nomor iku. Ku sandingi lho kete wong takut ta. Lha kowe jare ndak iki jare nomore ayah-ayah iku. Jare Pak Bagong aku ini. Piye diterin nulis lo WA ta didong wonge. Wes lancar aman. Lancar. Ojo lali ra kei nganune pajak nganune. Nah, Bakso ta apa. Oke dengane brupet nganu kok tak beling no kei motor masuk kiri ra no kei nganune. traktir Pak tenang. Iku kasih ku ngan ra cetol baris. Sik ta. Tilikane sik. Katane lah ora kurang katane. Lho lah, iki piye kok kosong iki? Keliru iki lho. Keliru. Yo tok kene. Berarti kowe iki durung bayar ada seminggu iki. Udah kondisi sekretaris di bendarane. Ya, aku BP ngomong mbek kowe no. Yo nggo ngger kondo bendarane bis sekretaris e. Lapan tulis. Piye Mas Niko? Piye piye? Wes ndok nganu, ndok proses. OTW. Karo TW ku piye itu? Nger enteni hasilnya ae. Ya tak tunggu. Asli Asli wong ndi, Pak? Gua kok sekitar wong Medan ngomong Surabaya kok. Wong ngomong. Kok Surabaya ngoli malah malah kono ngoli. Lho ora arti ngomong Surabaya kok. Tak kena data sesuai anu duwe ra KTP ne iki. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itulah betul calon kok dolen ngene kabeh. Ngene Pak, aku rene arep ngomong. Aku saka Surabaya. Karo kancaku. Sopo jenenge? Wong catet wae ta, aku sing kene nyatet kok iku. Kok kene ndok ndi? Kowe itu biasanya jarang dari mungkin sebarang kali iso kok dari nu. Tak tenang, ngono kok rasa dipikir. Oke. Ya, saya tenang ta. Ki. Lah iki wis iso ya. Nggih. Nama sinten, Mbak? Via Via. Kota asal? Surabaya. Kendari. Namanya apa? Sik tak kabari. Enggak kabar. Lu malah gambar apa? Ditulis ora digambar. Ditulis. Lu Mbak mah digambar kelamin Mbak. Wah, Iki tang tentang Saru ngono ku. Ya, ayo. Tulis. Wis kok tak kok ini apa sing kurang lengkap. Kota asal wes. Jenis kelamin wes. Nama wes. Keperluannya Mane jadi nopo ditakoni. keperluannya Mas. Anak gawe omah-omah ning kene, Mas. Oh, pindah, surat pindah. Nganu Mbak, surat pindah saiki ning Balai Desa ya. Ah, sesuk tak kapan ning Balai Desa. Iya, Mas. Enggak tak kok Pak RT nek kita apa-apa. Wah, bumiku jaluk nomor WA wong. Iya, ora cek. Iku tak cekukan. Kurang. Apik sing iki lho. Eh, ya coba engko tak nang desa. Siap. Cocok. Ye, Mesti tak kei nomor regu. Kenapa boleh sengaja ya? Malah tuh ya. Aku lah aku sedih bujur ayo oleh itu nomor enggak yang go tau apa. Iya, tak gelem maksudnya. ora cetha iki. Nek wis siji wis. Aja ngulah-ngulah. Karena ada pepatah mengatakan era
nek mangan kudu entek wis ngono tok. Ya kan? Apa kamu dengar kok ngomong apa kok? Astagfirullah. Aku ora pupu kok dari ini ngono. Nah, Muhammad dibujine ngono akeh. Iki kame bojo 8. Bojo 8. Sanggepan kok. Ayo, ya. Wis misal tak lakoni sik ayo nek mau ono penake. Yo. Kang ngerti aita, cu cangkek amu, cangkek paling Kita pepet terus. Nek sapa kok wong tak sambutan. si terus ya sih, berane apit terus ngono lho. Siap. Carane cotut kok cotut ini ku deko lah nganu dek syukurane ngono iku. Aku itu ngono ka? Saiki. Ketika kowe saiki piye? Tambah elek ya. Ah, ngono. Ngono. Sing penting ku ngene lho, yakin. Aku yakin. Kabeh mesti iso kelakon. Ya, Pak. Nglakon. Kelas. Sip. Sibra. Iya. Iki takok Pak nganu ae ya, Mbak. Takok Pak RT ae. Iya, Pak. Ini lho, apa iku ajeng anu gawe surat pindah tenan iki. Dia ngermoro ning anune apa kantor kepatisan. Si yang iso anak iso sih lumayan di kantor kepatisan sih itu bagian arah yang boleh disori lagi. Jadi surat perpindahan. Terus ana sing tak perlu malah meneh gak. Yo paling go namo ki ngono wis paling go surat yang perpindahan pekerjaan iki paling. Iya, nomornya no, Pak. Nomornya Itu kan nek ono ngubungi kowe kan gampang. urusan kayak ini berarti ku jalo kayak ini. Lah kok mbok mbak wedi. Orang di kucu wis kenapa. Tenang. Tenang enggak? Aku kayak yo. Yo, tenang sip. Sip. Oke. Yuk. Opunen catatnya pune. Jadi kelengkapannya apa dah? Tak catat oke. apa Pak kelengkapan? Perlengkapannya apa wae? Ini kurang surat KTP. KTP. Waalaikumsalam. Iku delap tuh mati ku. Iki lho Pak, jare pengen ngejak doan rene. Yo, Yo lapo iki? Mas kan mas. Ini lho kono. Ayo kamu ngono. Iku warga Cepeng. Jare tobat. Ojo ngono Pak. Kita malam itu malam. Jare wis tobat iki. Ayo. Bapak gol bajure ojo ora. Mas kan tak jadi dasu lagi. Akhir lagi. Tarane sik yo. Ya soal. Apa-apa? Iki. Kira kowe. Pergi kowe coba iki. Sik kita kok iki lho sik. Pas contohno apa Pak? Jare pengen ngejak rene apa kowe? Apa takok-takok sing warganya kuwi lho. Makanya ku kita ku Lah iki jane nu sapa? Lho. Yo anak-anak sapa iki anyarne? Lagi ngerti aku. Lho tak Iya jenenge. Iya. Iya. Dukun-dukun, Mbak. Piye iki sak dodono ki asale? Tapi aku sampe sing iki apa? Hah? Sing Nah, sing iki wis ana sing duwe iki sandinge ku lho. Anu sandinge ora, Bro? iki Pak, dukun kuno lho supranatural kok. Lah jam tobat iki dukun. Maksudnya kan asalnya gelare ngono lho Pak. Ora sapa tak sik iki tangan nulis. Lho sak letter cek iki lho. Tangan nulis ben lengkap data-datane. Ben iso pindah rene. Iki lame pindah rene iki. Apa beda barang iki nek ngono iki. Wah, cocok. Oke dari tangga 6. Ora mbak dijak dua. Agak data Oke. sak apa-apa. Ayo Pak takoki Pak, aku tak catetan iki Pak. Anu faktor Akte, kakak KTP satu perpindahan itu. KTP, akte perpindahan. Dan sama ini kan ono surat perpindahan pekerjaan ini raga pekerjaan ini. Wong ketiba pekerjaane. Pekerjaane Pabrik, Pak. pabrik Jarum. Paling jarum. Ngelas mawah. Hah? Ngelas ah. Salah. Wah, aku kepala suka ngelas. Tahu, betul ada. Boten. Masa putih ini sawah ayo. Iya. Coba nek iki lho. Iki nek sawah macam item kosong. Aja ngono. Aja lah ya pireng. Ayo. Apa buka usaha dhewe aku Pak iki. Usaha apa iki usaha apa sih? Ngerti. Dodol pentol apa ya? Hah? Dodol pentol. Apa? Ya saul. Bukan kene ke mah. Pentol sing dicolok-colok kuwi lho. Cocok apa, Bro? Pentol kuwi lho. Tahu apa? Oh, paham. Bakso kuwi. Ojek. Ojek. Alah. Kelengkapannya lengkap galah. Kelengkapannya wis jek gawa, Mbak. Durung, Pak. Aku disusun-susun nang kene.
Engko sesuai ae ora apa-apa. Gimana Mbak? Sesuk tak engko aku tumpuk kene ya kelengkapan engko ben dengan Pak RT. Stempel apa gitu nih? Stempelnya mau dijilang no besok aku mau Wah, Stempel ada kok hilang. Stempelnya kok ora ono. Oh mau iki kok tenang aja kan ilmu nih gue sistem ini ngono di Jangan-jangan aku neng kene ora mbok stempel, Pak. Hah? Aku neng kene ora mbok Oh, stempel. aku ki warga cetok Kowe warga Troko ora warga kene kowe ngono rasa. Stempel. Warga kene. Iku dukun ngono Kita tak terus Pas ribut iki aku bingung iki. Gue ngelaporkan. Iki nomornya ono ta kan lho kene. Iku kae Nomor tak cetok simpen aku ae, Pak. Aja musik tak musik. Musik tak demono e. Ligesek simpenan. Aku ya tok kok gawe. Tenang. Wis santai, panen ngosem. Justru nek aku malah dokan. Nang ngono lho. Masa ora isin karo obat. Dari pencang ngono tak piye. Ya rasa gragas dadi wong. Ya wis lah. Saya mau jadi nomor ya. Aku jare ora oleh moko. Sik. Lho, iki aku dulu kok ngambil sing iki. Lagi tak proses ta. Oke. Katanya jadi temenan ya. Ternyata ya nyata barang. Yo. Kalau dongakno. Ayo. Jadi kamu tadi kan gue di traktir di restoran lho. Wah, cocok lah. Ya, lu mau pilih di Itu tak sinah lho. Enak sotone. Maksudnya ora tau ngono. Omahe ta, rapatan kene iki kan ngulon, pokoke ta. Balik ngetane. Goblok gue balik mana tapi. Tak wis ben suwe. Ngono. Lha iku kuburan, Jon. Kasih aku kuburan iku. Sadiki kuburan iku lho. Iku udah malah kurang kenan kita ya. Ya ta? Ayo kali. Ayo. Maksudnya kuburan ambil ning kali udah. Oke, wah, tenan. Kok sik tak sadiki ku ono wae. Ngajari pocong. Warung anyar iku. Iya, iya. Buka tak berarti. Sing jual ta. Sing nok. Walah, semak iki kok. Iku lupa cara dodol rono ae, pentol kuwe ra. Ben tambah maju. Pentol dukun kuntul. Warga Cepno kali ya yo. Dodol cepno kali sak wong-wong iki. masuk. Oh, warga ora terus siji wae. Hai kurang musik naik. Iki dengan ngisik. Kata saya Pak Datane ini. kan wis lengkap. WA-ne dilali, Pak. Kekuten iku. Ya wis dibang tutukaran kan WA tapi rasa dikeki ae. WA kan mengko catat kene ya, Mbak. Angger nganu glekno ae. Oh, didono. Jangan iki. Ngono kok. DPI WA-ne, Pak. Ada tak iki lho, tangan iki. Manis iki lho. Manis. Kurang manis tambah do. Lu nentek wis rasa iki. Gini Kok dibojo ya jarang. ora iso Lampu kedelik lek apa nang Ilmu kejone ilmuku lho. iku enang wis demi ku nang. Iya, iya. Lha iki Indosat iki, Mbak. Orang masih ku Telkomsel. Detik 085. Diping iku kudu Eh, diping iku. kalau larang bebas lah aku tak. Wis. Nomornya kok. Iku menang. Ayo, cara pada aku kok. Ayo. Anu ae. Cara ndi Pak Ustadz biasa Pak Ustadzku. Cukup iki lho, Pak. nyanyi cah karo Gabi. Klabi. Oh iya. Wah, Ustaz pemain. Kok aku ora Ustadz tau kok. Abal-abal. Ojo kok iki yo. Heh? Aku tobat kok melu tak kebuki nang kene malah kowe. Ku cek miku. Lumayan ono ono karo Ah, ki. ya wong curun kurang apa-apa deh. Wis Lah, ngapa? kamu ya Allah. Sini gak apa-apa. Aku juga keren kok. Masalahnya sih tak tambahane ku suara anem kok malah. Ayo. Mas tes piye Pak iku? Kursi capek Wis ora yo. Ayo Pak Ade tak langsung sik yo. Cepet cepet dia pe clubbing. Iki larang anu ngeterno Pak. Tapi anu kok Pak tak. Oke. Aku sih ae. Ya oke. Wah, aku ning kene iki ning kene. Lho ora yo. Kapan kan John? Ngancani, Mbak. Mulai. Lapo. Ayo. Oke. Ora satu tangan ada aku kowe. Assalamualaikum, Pak. Oke. Iya. Ya, Waalaikumsalam, Pak. Ya oke, Waalaikumsalam. Iso anggere ngono yo, buron iki. Ngono iki. Ngono yo, surat sing tak omongno sing iku mangger gowo, iki moro ngono surat iku, surat perpindahan ngene kantor kepala desa. Yo, enggak.
Nak ngerti takon iki tah mau sing koplak dukun koplak ngono. Ya. Ya wis kok. Ya. Pengen anu iki acara gede iki. Ngomong-ngomong ndek mau ku waras ta ora? Rada-rada kabeh. Lah sing bojo ta ora? Yo Pak RT karo Pak Satpam yo mesti wis lah. Tapi mau aku ngincer sing iku lho. Wong rodok ganteng. Sing ndi? Alah sesane mau sing tukang gambar iki. Lho. Iku ku gen kok. Mosok? Iya iki lho wis witanan. Kue ku sing iku bae sing karo sandine Pak Ustad mau lho. Oh, rodok-rodok salah. Ya ora apa-apa lah. Ya lumayan kok duwe style apik. Dukun-dukun lah tapi. Bisa dimau. Anu, lanjut. Tak cungakno pisan. Oh. So omongan itu aku lebih pisan. Mbak. Lagi sehat kamu dicoba nih. Ini kon mau Pak Ustaz muni. Kon pun tahu aku mau. Dan suwe ra tekene nek ta ora. Apa ring di mau yo? Mbak, nggih. Apa anu kok? Nek ku apa, Pak? Ya apa? Kenapa telek? Lho ire. Ih, ono telek. Kalau ngono kowe dok iki mau lapo? Ah, lah mulakno kok. Kinae. Kowe ndak tak kale lho. Wong endi? Aku kadok kene maksudnya piye? Iya. Kinae. Kowe aja capek itu nulis gini. Iya. Ya wis aku tak kanu tak lungo sik. Apa hafal murid iku lali ndak Pak aku. Ngasih. Wis. Bapak cantik. Itu lho apa ya dulu pengen apa omah. Nyanteng. Ya wis piye wis anu. Nek anu ngurus surat-surate. Durung lagi sesuk Mas Rono. Bisa iso. Ya wis aku tak dhisik ya. Nama cara. Ya, iya. Pengacara itu. Pengangguran pengacara. Lagi kerja dokter. Ustad sing sana dulu. Iku Ustad sing nang Pak. Asale dia ora jane. Sing mbok cerak. Asale ku. Kok iki suling ngene lho, Lah iku. Gantung dong. Lah wis seneng ta ora biar awakmu? Hah? Seneng ta ora bidikne maksude? Piye yo wis wikanan kok. Nek tak empek ku kabeh Mas. Kawantem iki gua habis iku lho. Habis sane ku mau. Ojo iku kowe ae kapopo. Makasih. Wong rodok ketoke. Lah wis karo Pak Ustad ae. Ya Pak RT nae mesti akeh dulu Pak RT niku wis bojo mati. Nang bojone kene ya nak piro? Ngerti. Belum ada. Belum duwe kok. Ayo makane Pak RT nae. Akeh iki piro ae. Tapi Mbak. Wis, kok Mas durung ki nang kene iki mau. Wis diurusi ta urung ning ngene Pak RT mau. Kurang apa? Kurang apa anu, Mbak? yo kabeh urung kabeh. Wong keri ning nggon kaya desaku kono rapat. Iki lho aku iki ku takon ngono ki ku dari mape adol pentol kok Iki tak keluarga Aku dak tidak kulaan rono lah. ana apa. Masa tetok ngono. Iki pas Lapo iki ku data pribadi ngene nganu ojo iki. Ane. Codot duwe iki tak kirimi. wah kayak malah pelanggaran apa? Kok pelanggaran karepku konsistenku. Saya mbak maaf ya mbak. Pelanggaran aja aku pak. Aku udah bawa Wah, sutat. Lu apa ku mau kita ono toko kades. Oh kades. Halo Pak Kades. Yo. Tak mulai aku yo. Iya. Halo, tutup pentol. Mbak, kental apa ini?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meh napa Om Niko? Nggih biasa nggih. Bes, ayah ini. Ayah, oh cara dengan aneh kuwi sing Pak RT. Kira-kira aku senang dia. Iya ngerti sih. Ya sekiranya pimpin dia sesenang dia aku. Apa sih itu tak apa ini? Perasaan aneh. Yang asli yo. Tapi dia seneng ngambil kue. Tapi kok ambil pate, ngambil kue, macam-macam ini. Apa iya? Yakin lah. Yakin mati kenal tau orang. Bisa kamu mah. Oh, tak kita ngantek kayak yali-yaliku. Wih, jimat apa ini? Ora jimat iki Jon. Mau jimat. Ora jimat-jimatan. Dosa. Ini jelas jimat ini tak dongani ora jimat jeneng. Terus dia Berkah jimat. Kayak non deh, iya. Kaya apa? Dia bener muncul, bukannya dia pesen kue. Saya seneng kue wes. Kayak non deh ya. dia selesai lah kan. Yo. Aku senang dia. Nah, yo. Assalamualaikum. Salam. Mungkin kuliah ini biasa apa lagi kok? Tak nyata dari ini. Ini lho Pak, itu awak ikan aku, loro kafe sih. Nongkok ke sapi ya? Di ini lho Pak, guru-guru cah sadinku itu lho di ini, kenapa aku? Lagi ngomong di kopi ya wangi asalnya, ngomong kopi wangi. Orang ngomong apa-apa, atau ngomong apa-apa, di ini wong iku lewat-lewat bolak-balik ya. Oh, gue emang di umat nah penyakitnya. Aku kan lagi ya wong anyar Pak, lagi apa-apa. Jadi situ ada itu dukun, cuma ngai tak buki kalah. Masuk dia untuk umat nah yang atau dia itu tak kok. Tak jaga ini, mati bolong. Jangan mbak sampean ganggu ngarepku kok. Ya sudah ada mi. Ya kan. Ngono aja. Dulu ternyata ada yang gue sesuatu, sing bae kan anu sik iki tak jaga sik kenapa dibuntul iki berulah meneh aja. Jaga sik Aja mau apa-apaan lho Pak. tenang rawani aku ape-ape kok kan cawe wedok ya. Tetap jaga sik. Sebenarnya udah aku muter ini tak bedoi bener boleh ke jika duitku untuk umat menang jadi pedes tenan ini kok. Ya caranya dan ora ganggu aku ngerti. Nah, caranya gampang kita yang jago gue harus gue rasa saya dengan aja kalau saya gua mau sama mas hari entah mamamu dukunnya ayah lu tak bukannya uangnya saman gue tenang aja. Tapi ini serau ngomongnya. Saman tuh emang setelah saya kan nopo pak keren nih keren bener aku seneng keren bener. Ini kata ngomong apa gue? Iya. Saya nanti mau cicil. Betul Iya, apa kayak gue iki. Apa iki kok malah koyo dukun-dukun iki. Anggota dan aku seneng karo gue. Ini mau tau lagi. Iya, Pak. Jadi gue seneng sampai yang tahu lah. Ya wis. Nuwun. lu kok jawabannya kayak seneng ambil kita ora. Terus apa? Ini mesti iya. Jadi gue seneng gue pengen terusan gue mau dia ini Saya seneng ambil aku tau. mau dia cerita ambil aku main konsultasi. Ya wis lah. Lu Lakonnya sih. lu jual ini sera temu ngono tuh berarti aja jelas. Saya teman nanya gini langsung siap kali ini bagi. Kawin aja sih. Lu itu jangan mau kawin. Tapi di sekolah kok Pak. Nanti gue tau ora mesti ta? Gue tau ora. Yo
Iya. Berkat kowe. Ayo lek kok ngene kok berhasil ya. Ya iki penyakit yo. Baru nang ilang. Ya. Iku jangan sembarang kalau soalnya Aku bisa nguli, bisa remi, bisa apa ya bisa. gelar wedaan ya bisa gelar wedaan. Apa lagi mau apa ya bro kan? Alah. Kayak gue nek ngomong keluar. Sembrono. Ya sih. Piye? Apa janji jangan sampai rumah iki. Malam minggu lah. Oh minggu ya kan. Bae juga bae pengen masalah apa? Nek napa ngene nek. Kaman lah. Bisa tak kamu tanya? Iya kira. Ya. Katil. Iki katil. Bocah banget jagal. Tak uruk kowe. Apa, Pak? Bro. Nek iki ngapakno cah anyar kuwi kowe. Apa nih? Cahane mbok kapakno cah anyar. Hah? Kalau orang kepenan, kenapa terus? Mosok wah itu berarti dia seneng. Nak cek kok jane kok mbok awak kok mbok jile kok. Kok ora ono. Apa rek ku rek? Apa rek? Ayo, aku ora ngene kok bak iki. Hah? Iya, teman-teman. Oh, kana ora boy. Nek pengen merah yo. Terakhir. Iku jos deh. Tapi dia salah apa Pak? Wes lah, nah, ora. Mau sing kok komplek kene kowe. Apa? Tinggal kali yo, Mam. Yo nak apa? Kali nang kali lah. Yo ngoprane yo. Ayo, baiklah yo. Ngoprane jauh. Yo.